hidup ini sekedar menjalan, akan takdir kehendak ilahi. Jangan terlena oleh nafsu dunia, dusta dosa membawa sengsara. Kehidupan ini sekedar menjalani, tertulis jelas dalam kitab suci. Semua aturan meski dijalankan semata menggapai keselamatan. Sujud berbakti pada Ilahi pemilik kehidupan, menjalani perintah-Nya, jauhi larangan-Nya. Kasih, cinta dan janganlah hasut, iri juga terengki. Berperilaku luhur menuju sempurna. Itulur sak germo manungso, makhluk Gusti kang paling mulia. Ojo sembrono ngumbar nafsu angkoro, dateke murko menggawe ciloko. Urip iki mung sak dermo nglakoni, pinaris ing kersaning Gusti. Cukup rejeki ati lan ilahi, kuwi Gusti Allah kang mesteni. Manunggal nyawiji marang Gusti kang murpeng dumati, ninda sami-sami larahane Gusti Allah. Mosok laran terus ngomentari larahan. Padha larahane. Nggih. Nggih padha ana wis padha taeke kok ngomentari taek. Nah, kula kali sampean kudu asiyom ring sesami. Ojo srei lancang. Don't drink.